ngeploki aku apa ngeploki iki? Oh ngono, saiki kula disingkirkan karena ada yang lebih imut. Tak takoni, Mang. Kamu belajar dari kapan? Dari dulu. Gak apa-apa. Dulu kemarin itu Bu di Jambi juga saya tanya, kamu belajar dari kapan, Dek? Dari dulu. Ya benar, dari dulu. Maksudnya dari umur berapa, cintaku? 6 tahun. 6 tahun. Sekarang umurnya? 6. Belajar dari umur? 3. Oh, 3 tahun. Belajarnya dari umur 3 tahun. Sekarang umurnya? 6 tahun. 6 tahun, Masya Allah. Kalau saja nih, kalau ingin niku mikir Bu, kan tari sufi niku kan kenapa dia bisa muter karena fokus nanggone Gusti Allah. Ini kita rasa, kalau nggak tahu. Karena dia fokus nanggone Gusti Allah. Maksudnya cara menanamkan ketauhidan nanggone arek sekecil ini loh Bu. Niku gimana? Kamu resepnya gimana itu? Caranya kok bisa muter-muter nggak pusing itu gimana? Resepnya apa? Doa. Oh, doa. Doanya gimana, Le? Oh, wis pokoknya yakin. Sing penting? Yakin. Sing penting? Ya, sing penting? Yakin. Oh, yakin. Ya, mana tae, Le? Geng, geng, geng. Mau disangoni pembetan? Mau. Eh, udah awakmu sing tak takoni. Ayo berdiri dulu. Ayo sing semangat, Le. Aduh, mau disangoni pembetan? Mau. Belajar dari kapan? Dari dulu. Sekarang umur berapa? 6 tahun. Coba yang tegas gitu loh, Le. Ayo yang tegas. Ayo. Mau disangoni mboten? Mau. Mau. Berarti kamu kenal aku enggak? Kenal. Kenal siapa? Umi Laila. Umi Laila. Kamu biasanya lihat aku mboten? Iya, lihat. Lihat apa? Lihat apa? Lihat selawatan. Lihat selawatan apa lihat ceramah? Selawatan. Oh, selawatan. Selawatan apa? Yuk, selawatan dulu baru tak sangoni. Yuk. Tepuk tangan untuk Yusuf, Bu. Ojo meten tengahe. Ayo, selawatan. Yuk, 1 2 3. Yusuf ki koyoke kemudian delok wajahku deh, Bu. Kenapa kamu tidak mau melihat wajahku, Le? Oh, bukan murid. Gege, Le? Le, kenapa kamu tidak mau melihat wajahku? Jawab bukan mahram ngoten pripun? Bukan mahram. Lah bukan mahram kok gelem tak rakot, Le. Kula paringi sangu. Kurang mboten? Kurang mboten? Enggak. Aja diuruki. Kurang mboten? Mboten. Sing tak takoni Yusuf, ayo. Yusuf jawab yang semangat, kurang napa mboten? Enggak. Yusuf sing jawab, yuk, kurang napa mboten? Enggak. Oh, enggak. Berarti cukup nggih Yusuf nggih? Enggak. Kurang napa mboten? Enggak. Oh enggak kurang. Mau ditambah lagi napa mboten? Enggak. Berarti kamu enggak mau disangoni lagi? Enggak. Rungokno ta Bu, makane Bu. Mau disangoni apa mau disangoni lagi apa enggak? Enggak. Enggak mau. Ya wis enggak mau, enggak usah semalam. Sus, enggak boleh, enggak boleh. Yusuf, kilo Yusuf. Ya sama nanti mudah lewat tadi. Gak apa-apa. Lah, niki mangke narine teng pundi? Muternya teng pundi nek pas kula selawatan? Teng mriki, ya pun di sini. Hah? Oh, mangke mawon. Mangke pas selawatan nyanyi ngoten nggih? Nggih. Yeah. Mugi-mugi putra-putri kula njenengan soleh-solehah kabeh.
Amin Allahumma amin. Napa napa Mbak? Vokalnya mboten disangoni. Jenengan purun kula sangoni mboten? Kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula lajengaken udan nggih. Mboten payung mboten? Terus pripun? Buyar. Sampun apa terus? Udan lho. Tak paringi poine. Jadi saya di zamanun ala ummati, ada di mana zaman di mana umat yafiruna minal ulama wal fuqaha, meninggalkan ulama dan kiai, meninggalkan orang-orang yang pertama bakal diparingi Gusti Allah rizkine gak ba roka. Sing beto lare alit mboten apa-apa njenengan tulung ngirien. Nggih, ben mboten kudanan, aja niru wong-wong sing terus-terus iki. Nggih. Nggih, monggo menyelamatkan diri terlebih dahulu. Allahumma sholli ala Muhammad. Suluku suluku pato pato ela elo siromo menyang Solo leh oleh payung muto suluku suluku pato pato ela elo siromo menyang Solo. Allahumma
Muhammad. Ibu-ibu pripun? Kula mboten tegon jenengan kudanan. Nggih, menawi sing mboten kiat lagi sakit, monggo mboten napa-napa jenengan balik mawon demi kesehatan jenengan. Ngoten nggih? Jadi mboten usah dipek peksa. Ngoten lho nggih? Nggih, nggih. Pak, Pak eh, Pak eh. Kari pinten niku? Kanten pinten? Nggih, paringaken ibu-ibu sedaya. Pintenan niku? Tambah akeh. Pintenan niku? Nggih. Mbak Ana. Nang pinten niku jumlahe? Oh, mboten sios, Pak, mboten sios sudan. Niki-niki kula sangoni mawon. Pun kula sangoni mawon. Make niku aja didol lho nggih, diparingne. Sing niki khusus. Oh, dibayari bapake. Oh nggih, dibayari bapake, Pak. Monggo. Pak, niku dibayari, Pak. Niku-niku kula sawangi, tak sawangi iki. Pun mboten idan, Pak. Pinten, pinten. Nah, nggih, nggih, sampun, nggih. Sesuai jumlahnya niku jenengan paringaken nggih, sesuai jumlahnya aja dijaluk kabeh, Pak. Oh, kok dagangane wong dijaluki. Nggih, aja, pun, pun, mboten apa-apa. Nggih, alhamdulillah, pun. Mboten apa-apa, jenengan sadean malih, mboten apa-apa di belakang iku. Nggih. Jenengan tingali kula, Pak. Nek wonten tiyang nyuwun ampun diparingi nggih kon bayar. Engko nang semerap jenengan kula bayar kok. Oh, mau mari dibayar. Jenengan dol mawon mboten napa-napa nggih. Didol mawon. Nggih, Bu, maneh, Bu, maneh. Mbak Cobi. Nggih, Mbak mawon mboten napa-napa. Napa? Nggih pun didol mawon mboten napa-napa rejekine jenengan pun akad kali kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun mboten udan? Hah, pun nggih. Niki lanjut mboten? Tasik kuat? Kademen mboten? Nggih, alhamdulillah. Nek donga nang gone Gusti Allah, ya Allah, jenengan paringi kula rizki ingkang barokah. Nek pengin luwe tanek maneh, ya Allah, kula jenengan paringi rezekine kathah halal barokah. Napa, Bu? Kathah. Niki jamaah saking nguri napa sing ngajeng mau? Oh, memang sing ngajeng nggih. Tapi kok semangatnya beda ya mari udanan. Mari kudanan kok tambah halal barokah. Nek donga sing lengkap jenengan, Bu, kenapa ngeten? Jenengan nate angen-angen mboten kenapa ada orang itu hidupnya kelihatan lengkap, kelihatan sempurna. Niku sawangane tok, Bu. Biasanya itu adalah doanya dia yang spesifik, tahu basa spesifik.
Dadi ya Allah jenengan paringi kula rezeki sing kathah. Ya kathah tok, gak barokah. Dadi nek donga sing lengkap, jenengan paringi kula rezeki sing kathah halal. Mantap, ngono lho Bu. Nggih. Carane kepengin rezekine barokah sedekah. Halo. Carane kepengin rezekine barokah sedekah. Ana wong kok ngedoh teko ulama, ngedoh teko wong alim, Allah akan mendatangkan tiga musibah. Yang pertama rezekine gak barokah, yang kedua napa Bu? Yang kedua dia akan diberikan pemimpin yang zalim. Halo. Ana wong ana pemimpin, pemimpine awak dhewe, imam. Di dalam keluarga juga ada yang namanya imam. Sinten Bu? Suami. Di dalam suatu desa, satu RT juga ada imam, namanya Pak RT. Di dalam suatu desa itu juga ada imam, namanya Pak Kak Pak Kades atau Pak Lurah. Samilah. Namanya Pak Lurah. Di dalam satu Indonesia ada imam yang namanya presiden. Napa malih niki wekdale pemilu, kula nyuwun tolong jangan sampai kita tukaran gara-gara beda pilihan. Tengene Surabaya ana sing sampai bacok-bacokan gara-gara mung beda pilihan. Ini negara demokrasi, jenengan bebas memilih siapapun sak karepe atine jenengan, ora usah tukaran. Mung gara-gara beda presiden ae kadang-kadang tukaran sampai bacok-bacokan. Rasan-rasan iki kala-kala aku nyoblos ana iku. Ha ngoten niku biasane wong lanang apa wong wedok? Lanang. Biasane wong lanang apa wong wedok? Lanang. Bu jenengan kan luwe akeh ya wong ngono aku. Biasane sing kados ngoten rasan-rasan iki wong lanang apa wong wedok? Lanang. Kak lanang. Bu, sak niki niku lanang wedok padha. Ojo sampai kita jangan sampai enggak mau. Loh, wong lanang saiki niku nek kumpul-kumpul nggih sami kados wong wedok, Bu. Nggih rasa-rasan nggih padha ae. Nggih. Atik gak percaya nggih, nyun sewu wau, pas kula liwat wong lanang-lanang gerombol iku lho ya ngomong aduh ayune. Orang ngandel orang. Niki Mas lampune dimatikan mawon saken di bawah niki sampe ngene-ngene Mas. Nggih. Nggih. Niki lho lampune iki lho Mas. Ha. Saken sampe mercing-mercing mripate. Tahu basa mercing-mercing? Mercing-mercing ku ngene lho. Napa di sini napa? Hah? Riep-riep. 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 Hah? Gereng. Bereng. Bereng. Oh, bereng. Nggih, kudu atik ngegas ngoten nggih. Sakno Mas tiang-tiang niki bereng. Meripate gak ketok. Dua, Allah akan berikan pemimpin yang dolim. Makanya kalau jenengan nek kepengin nyun sewu diberikan pemimpin yang tidak dolim, siapapun pemimpinnya jenengan nyedo nanggone ulama, nyedo nanggone wong alim. Nyun sewu nggih calone calon presiden awak dhewe niki tiga. Biasanya kan kali, saat ini kan tiga, ojo sampai tukaran goro-goro bedo pilihan. Semua berhak memilih siapa yang dia ingin pilih menjadi pemimpinnya. Ngoten ya Bu nggih? Ah, jadi donga nang nggone Gusti Allah, ya Allah, janganlah kau beri diriku pemimpin yang dolim, jenengan paringi kula pemimpin yang bisa memimpin negara ini dengan baik. Ngoten ya Bu nggih? Yang ketiga, kalau orang itu jauh dari ulama, jauh dari wong alim, sing pertama wau napa? Diparingi rezekine gak barok. Jenengan ki ngeringane kula ta mboten sih? Ayo, sing pertama diparingi rezekine gak barokah, makane nyedhok ulama. Sing kedua, Allah akan beri musibah. Napa, Bu? Diparingi pemimpin yang zalim. Yang ketiga, Allah akan berikan, ini yang paling mengerikan,
nek awak dhewe gak nyedhek nang gone ulama, Allah akan berikan sedone awak dhewe suul khotimah. Mati dalam keadaan tidak iman, matine elek. Jenengan kepengin sedone husnul khotimah napa suul khotimah? Mugi-mugi sing hadir mriki sedone husnul khotimah sedaya. Amin Allahumma. Mati suul khotimah niku banget larane. Yen gunungane wis katon doyong, rupane pucet matane cowong, mung tola-tole gak iso ngomong, sikile ogel mateni. Wong dekir la ilaha il la gulu iku nyawane bakal metu, diulang zikir ora ka wektu, lambene demble untune. La ilaha il la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. Nek boten kepengin diparingi Gusti Allah tiga musibah ini, carane pripun? Nyedhek nanggone ulama, nyedhek nanggone wong alim, nyedhek nang para kiai. Bu, jenengan nek anake cedhek karo kiai, insyaallah kecipratan. Halo. Jenengan ditungakno kok gak muni amin blae ya, Bu. Wis telat, Bu, ndungane sket mau. Nggih, mugi-mugi putra-putri kula panjenengan diparingi putra-putri sing solih-solihah, sing cedhek karo kiai, sing cedhek karo ulama, sing gak menek-menek kaya ngene. Saya kepengin roh aku, Rene le. Nggih. Rene, tunjukkan wajahmu tak sangoni. Nggih. Udah ada intip-intipan, heh. Puni-puni, sing pono tak sangoni sing pundi? Sampean le, ya le, iku le, iku le. Iku le, le. Nah, Rene le, Rene le. Nggih, nggih, iku ku le, ne. Ah, Rene, Rene. Ha, iki, iki, iki. Wes, Rene, Rene, iki le, iki le, iki le. Biru iki lho. Ha, iki lho sing ganteng iki lho, ganteng. Rene, Rene. Rene. Oh, iya, iya, wes, Rene, Rene, sing pono mawon, sing pono mawon. Sing buatan pono, buatan apa-apa. Pono tak sangoni mboten. Ini kan di. Cek cek. Duh, banteran iki dune iki ket mau. Rene le. Duh. Rene. Oh iki, kok sampe. Yo Rene. Ge Rene, Rene. Wes menek oh wong ket mau menek ngono kok. Nggih. Nah, pegang iki le. Iki le tapak yo. Purun tak sangoni mboten? Nggih, purun. Purun. Masyaallah, nyuwun disangoni pinten? 100. Oh, 100. Kene maju, maju. Mboten apa-apa kene kene. Umur piro iki, Le? 14. Oh, 14 berarti kelas 3 SMP. Nggih. Nggih, kelas 3 SMP. Asmane sinten? Nyawang sono, nyawang sono. Heh, kok iso ihi itu loh? Namanya Muhammad Dias Fahri Liham. Muhammad Dias, sampean ku nyekeli apa le? Mik. Ya coba sing tenang, tenang. Nah, coba disopo tiang-tiang, disopo. Menengo, menengo sih gak gelem maju, menengo. Sopo tiang-tiang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Le, tangan kirimu itu loh. Sing tenang, cobi lah, sing tenang. Nah, tenang. Mandengnya ten ye. Nah, pegang micnya begini, pegang mic. Lah. Begini. Nah, bukan gini, begini. Lah.
Tenang Mas, sampean kon nek wani, nek kon anu berani memaksa. Jadi tidak semua orang itu berani memaksa dirinya, Bu. Akeh wong iku gak iso memaksa dirinya dalam kebaikan, akhirnya dia tidak terbiasa. Jenengan nek purun memaksa diri jenengan untuk berani, tak tambahi maneh sangune. Nek panggah gak gelem memaksa, nggih panggah satu sae. Tahu basa panggah, Bu? Panggah itu pancet. Nah, pancet nek kodose basane tetep. Nah, tetep satu sewu. Ayo le. Namamu siapa? Nama saya Muhammad Dias Fakhri Ilham. Panggilannya? Dias. Dari? Desa Soco. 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 Jawa Kudus. Soco. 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 Soco Jawa Kudus. Oh, geng geng geng. Panggilannya sinten le? Dias. Dias. Kalian sinten kesini tadi? Karo pacare. Kalian sinten sama siapa tadi? Kalian Nabil. Hah? Nabil. Kalian Nabil. Napa? Nabil itu temannya, namanya. Oh. Yang jaya pun di Nabila poron munggah mboten. Bil. Eh, ojo rame. Nek mboten poron munggah ojo rame. Nah, pun biarkan Mas Dias ini berekspresi. Sampeyan kenal mot, kenal kula mboten, Mas? Enggak. Nyawang mriko, kenal kula mboten? Kenal. Kenal sinten? Neng Umi Laila. Heeh, biasane ningali napa? Lah neng YouTube. Oh, neng YouTube. Ningali napa nih? Raine. Hah? Raine. Raine. Nggih, mboten napa-napa, Mas. Kula niki wau menerangkan apa? Ngaji. Oh, ngaji. Ya, menerangkan apa sing kula bahas? Menengo, menengo nek gak gelem maju menengo. Ayo. Ayo jare cek jawab. Nerake Nabi. Nerak Nabi. Hah? Nabi, Nabi sinten? Nggih, gak apa-apa, Bu. Meskipun kok ternyata dadi ngeten. Ngaji ku gak kabeh wong moro langsung paham. Dadi ngaji ku ana sing wong nggur budal ngaji, Allah dereng memahamkan. Tapi ojo niki jangan berkecil hati, ngaji terus ngoten nggih. Sampeyan nggih biasane budal ngeten apa ngawasan? Nggih, sinten mawon ngoten nggih. Nggih, siapapun biasanya jenengan budal nggih. Nggih, masyaallah. Pun dugi teng siapa mawon? Anjair, mafia, oh. Sekremania. Oh, biasanya selawatan ngoten nggih. Nggih. Ah, nggih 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 nggih. Yo sik ta sabar. Ayo Mas, nek purun kula sangoni jenengan selawatan. Kan biasanya dugi toh selawatan toh. Nah, berarti iso toh. Nah, nggih, ayo. Mas Dias. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawai. Mas, tibil qulubi, itu tibil qulubi. Tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatin. Tutu til, til. Wa afiyatin abdani wa sifaya wa nuril absari. Ri mane? Ri. Anuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Tepuk tangan untuk Mas Dias. Suwun. Sami-sami. Mas jangan menek-menek ya. Niki mboten sing menek-menek kadose, sing menek-menek ki rada anu, nggih. Wis, tutupen, ayo tutupen.
Tuhan, pon, sampun, sampun. Hari telu. Sing arep? Nggih, nggih, nggih. Pundi, pundi? Ah, kodong kuning, baju kuning. Nah, mriki, mriki. Niki tak deloke tau semangat ta, Bu? Nggih, nggih. Nggih, monggo-monggo tepuk tangan untuk baju kuning. Jenengan mau di bawah saja napa di atas? Loh, nate kepanggih? Wingi. Oh, wingi wis kula sangoni. Oh, nggih nggih nggih. Wingi pun kula sangoni saiki kepengin disangoni maneh. Nggih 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 pun kula sangoni maneh. Kelo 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 nggih. Wingi sampun tak sangoni, mboten napa-napa. Nggih nggih nggih. Nggih, gentenan nggih kodhong ping. Ayo kene kene. Kene. Pengok-pengok gentenan, gentenan. Yo, gentenan, nene. Jenengan mau di situ aja apa ke atas? Oh, ke atas, nggih ke atas. Wis sangune tambahke. Ibu, namine Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Ibu Rubiah. Ibu Rubiah. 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 Kalau wingi sampun kula sangoni dereng. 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 Kalau wingi ndugi mboten? Mboten. Oh, mboten. Berarti nembe niki kepanggih kula? Lho, pun bolak-balik. Hah? Pun bolak-balik. Bolak-balik. Kepanggih kula. Oh, nggih. Teng ceglek nika. Teng ceglek. Nggih. Jadi kan peran munggah mboten? Ya ampun sok kok tala tala tala. Ora lali. Ngomong ambek muring-muring, sabar. Kan namine kula supir lali. Aku diseneni lah. Ayo, Bu Rubiah, jenengan tepang kula mboten? Tepang Bu Umi Laila. Bu maneh. Neng Umi Laila. Nggih. Bu Rubiah, kalau kau ingin kula sangoni berarti kau harus melakukan sesuatu. Jenengan pengen apa? Wau selawatan pun diwakili. Jenengan sakniki napa? Selawatan Busrolana. Oh, Busrolana nggihpun. Busrolana, Bu Rubiah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubasiruna biha wa alana wa auladana wa jami'a masayikhina wa mu'alimina wa talabatana wa talibatina min yaumina handa ila yaumil akhirah. Tepuk tangan Bu Rubiah. Berarti jenengan tiang pundi, Bu? Tiang gondang manis. Oh, gondang manis. Gondang manis niku sanes mriki nggih. Nggih. Sanes. Bae. Oh, bae. Tunggile ndek dalu. Tunggile kecamatan bae. Tunggile niku napa? Oh, tung oh sami kados wau dalu. Nggih, nggih, nggih. Berarti niki bolak-balik jenengan kepanggih kula. Lah lan apa sak niki kok mangkat malih? Kan pun sering kepanggih kula. Ya wingi kan dalu kan mboten rawuh. Kula ngrawuhi Habib Hamid. Nggih, nggih, nggih. Dados kula sesuk ae teng Puyong ngoten. Ah, ngaten. Sesuk ae teng Puyong. Mangke nimbal nggih. Napa? Mangke jenengan kan nimbal. Nimbal? Nggih. Nimbal. Pindah tempat. Bu, ternyata banyak sekali bahasa kita yang berbeda nggih, Bu, nggih. Ternyata jenengan itu dari tadi berpikir kula ngomong nopo. Paham mboten? Nggih, nggih. Purun kula tambahi mboten? Purun. Purun, alhamdulillah. Wah, syukurlah mriki-mriki. Bu Rubiah, tadi kula menerangkan nopo? Judule keterangane Nabi Yusuf. Wau. Wow. Nabi Yusuf. Yusuf. Napa ana Nabi Yusuf? Nabi Yusuf napa? Nabi Yusuf. Mboten apa-apa. Ndak apa-apa, Bu, ndak apa-apa. Napa? Nabi Yusuf. Waktu Nabi Yusuf dipakan, dimakan ikan. Oh.
Berarti nabi yang dimakan ikan itu nabi? Eh Yunus, maaf. Oh grogi. Oh nggih. Ya alhamdulillah sakit. Tangan kula jadi perkes. Sakit silaturahim san. Ah nggih. Nggih pun kula tambahi. Kula tambahi tapi niku aku kula tegesi nggih. Ya nabi yang dimakan ikan itu nabi Yunus. Nek nabi Yusuf niku wonge gan ganteng. Nggih sami-sami. Jenengan enggak ada putra lanang mboten? Kula gadah putra. Dipake mik ya dipake. Gadah jaler gansal. Sampun telas dulu. Oh sampun telas doyo. Tepuk tangan damel buru biah. Wa syukurillah. Kok iso Nabi Yusuf dimakan ikan itu? Bu, sing duwe anak lanang sinten? Pun mugi-mugi sedoyo dipari ilmune manfaat. Bu, ternyata ketua aku jenengan tidak menangkap apa yang inti dari kula bicarakan. Seseorang kalau tidak dekat dengan ulama, ada di mana zaman orang itu anti ulama dan tidak gelem boten purun nyedaki kiai. Ketika ada di mana kondisi kita kok gak gelem nyedek nanggone kiai, Allah akan mendatangkan tiga musibah. Yang pertama, diparingi rizkine gak barokah. Yang kedua, diparingi pemimpin yang dolim. Yang ketiga, diparingi sedone suul khotimah. Mugi-mugi sing hadir mriki sedoyo sedone husnul khotimah kabeh. Amin Allahumma. Sing gadah utang mugi-mugi mantun pengajian lunas kabeh utange. Mantun kabeh cicilane. Mugi-mugi diparingi solih-solihah keturunane. Amin Allahumma. Amin. Iku babat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane senyum le. Kamu dari tadi soalnya tidak pernah tersenyum. Ketok mboten wajahe, Bu. Kapindo mulya ageng. Tepuk tangan. Sik mandek kabeh. Berarti kamu bisa le. Ayo. Alamat yuk. Alamat anak. Nol iku papa. Pak Rani. Anggung syariah kanihin nisane lalu sendipane ngendi kane kapindo mulya agan ewang tuane kaping telu ase embo cacile cili uko merang ya dulu opo gawe peci. Tepuk tangan untuk Yusuf. Jenengan nek kepengin duwe anak ganteng jenenge Yusuf. Sinten Bu? Yusuf. Pengin anake ganteng Joko namine Nabi. Ya Allah aku pengen anakku ganteng ya Allah, meskipun bojoku ireng, meskipun bojoku elek, kula kepengin anakku lo ganteng, anakku lo takek Yusuf. Alhamdulillah dadak anake yo ireng pisan. Kapi. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu nopo. Ora
Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Mugi-mugi kulon jenengan saged silaturahim malih, saged kepanggih di lain tempat, di lain waktu, di lain nggih, di lain zaman. Nggih, mugi-mugi kulon jenengan saged kepanggih malih. Kula nyuwun agungipun pangapunten, kula suwun ngantun ngeten. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa nggih, Bu nggih. Temriki sinten sing doa? Aja muni sangu-sangu wong dikon maju gak gelem maju ngono lho. Ora. Kula ingkang panitiae pundi sing donga sinten? Pak Slamet. Nggih. Awas nggih, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Napa malih niki sing donga Bapak Slamet. Oh, kula ingkang donga. Lah Bapak Slamet pundi? Hah? Oh, mboten-mboten jenenge Slamet. Ya Allah. Heh, Masya Allah, padahal lho nggih, jeneng Slamet niku penak. Nggih, nangdi-nangdi Slamet. Tiba Slamet, jerungup Slamet, kepleset Slamet. Iya wong jenenge Slamet. Nggih, mugi-mugi kula jenengan asal barokah manfaat Al-Fatihah. Bener nyatan. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa mawfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa innal hisab. Allahumma ishfi al shafi wa 'afi al mu'afi. La shifa illa shifauka shifaa'an la yughadiru saqaman wa la alama. Ya kafi ya وفي يا حميد يا مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula, bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas, kirang sopan, kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tutup, wa'alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.